Sumpah kehormatan selat segipun menikah Mas Sawal. Saking jenggrik ya Mas Sawal. Kalau jenggrik. Ya Mas Sawal monggo. Ini waktu sebuah nubur Mas Margono. Wadah yang kondipun paringan di batang kulo. Derek mau bagio Mas Madimin angin pun Mbayangkare putranipun mugi-mugi dadoso putra ingkang saksampunipun dados warga dadoso warga ingkang sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin. Iki nek biasane karo Mbak Tata tak jajal karo Mbak Chandra. Mbak Chandra sik ora tau ketemu. Lawang dadi ngantane sepatang sasi yo anyar wae. Yo Mbak Chandra. Loro ati loro digarap cindelaras. Loro ati loro. Loro ati loro. Loro ati loro. Nggih, loro ati loro. Spesial Mas Tonggeng wae ning endi? Walah. Pundi Pak De Tonggeng? Obah topah. Nggih, mengke nembang nggih Pak De Tonggeng nggih. Monggo ingkang badhe beksa. Oke. Lajeng merapat wonten ing kajeng kemawon. Biasanya Basir ya ana kok Basir merata to, Bro? Patopah. Cari cuan. Yuk cindela ras. Opo aku iki dadi wong priya kira kenem kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani yo bojone wis milio sayang aku apa dheweke bola-bali mung gawe nglarani rasa tresno sliramu ra bisa njaga yo ayo
ngopo aku iki dadi wong priya. Ora ngopo aku iki gone tresno. Ning nyatane liramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa liramu rapi sonjoko. Wis milio sayang aku opo dheweke. Wis milio tresno aku opo bojone. Bola bali mung gawe gelaning rasa. Rasa tresno sliramu rapi sonjoko. Mas Sawal.